Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu, dinten niki nembe milai saged nerusaken ngaos malih. Kala Syawal Esdenipun nggih cara wekdal niku sampun saged dimilai. Ning kranten malam Selasa tasih dereng lajeng dinten Ahad legi tasih dereng saged milai. Kangge pengaosan malam Selasa sepindahan artine pembukaan ngaos niki enten salaman niku musafahah nggih rehne ibu-ibu Syawal dereng saged musafahahe mangke niki bakdo ngaji. Tingaosipun kula mangke mboten dangu, mangke pengen musafahah salaman. Salaman iki silsilah disebut salaman anasiyah. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Ibu-ibu sampun sami gadah dereng? Saene ibu-ibu kagungan. Sobi pengen semak ingkang sampun gadah. Ingkang dereng gadah saene mendhet teng lare santri. Wonten gapura mriku disiapi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Amma ba'du, fahadhihi risalatun fil hadisil musalsal bil musafahah. Kitab cilik iki kitab cilik nerangaken hadis musalsal bil musafahah lawan salaman. Bu nggih kalih sampun pirengaken. Saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sofahani dawe Nabi sapa wae wong sing salaman ambek ingsun, au sofahaman sofahani utawa salaman karo wong sing salaman karo ingsun, ila yaumil kiamah tumeka maring dina kiamat, dakhalal jannah wong iku besok masuk surga. Atosipun sapa wonge sing salaman kalih Kanjeng Nabi, nek mboten panggih kalih Kanjeng Nabi utawa salaman kaliyan tiyang ingkang nate salaman kalih Kanjeng Nabi, utawa salaman kaliyan tiyang sing nate salaman kaliyan tiyang sing nate salaman kalih Kanjeng Nabi, terus sampai dina kiamat
Tiyang niku mangke diparingi saged masuk surga. Nah, para ibu, silsilah hadis niki disebut silsilah anasiyah. Dengan semak baya sofahtu, aku salaman, aku sopo, aku al-hajjah Ummu Salamah al-Jumbaniyah, salaman saikhi ing guruku wa abi lan bapakku Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin bin Ahmad Al-Jumbani, bahwa sofa Syekhuhu Syekh Muslih bin Abdirrahman Al-Maroki Ad-Dimawi As-Samaroni, bapakku salaman ambek Syekh Muslih bin Abdirrahman Meranggen Demak Semarang. Syekh Muslih salaman ambek gurune Syekh Musnid Alamiddin Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Al-Maki. Syekh Yasin salaman ambek gurune Al-Alamah Syekh Umar Hamdan, bahwa sofa Syekhahu langsung kula waca terjemahe. Syekh Umar Hamdan salaman karo Sayyid Ali bin Thohir Al-Witri. Sayyid Ali salaman gurune Al-Alamah Abdul Ghani bin Abi Sa'id Al-Mujaddidi Ad-Dahlawi. Syekh Abdul Ghani salaman gurune Al-Hafidh Muhammad Abid bin Ahmad Ali Al-Ansari As-Sindi. Muhammad Abid salaman kelawan gurune Said Ahmad bin Sulaiman Al-Hajjam. Lan salaman kalian Sayyid Abul Qasim bin Sulaiman Al-Hajjam. Lan salaman Sayyid Abdirrazak Al-Bakari Sahib Al-Qati. Lan salaman Syekh Yusuf bin Muhammad bin Alauddin Al-Mizaji. Warbatuhum barba'uhum, papat-papat niku tegese Sayyid Ahmad, Sayyid Abil Qasim, Sayyid Abdirrazak, Syekh Yusuf, iku papat-papate salaman ambek gurune As-Sayyid Ahmad bin Muhammad Syarif Makbul Al-Ahdal. Syekh Ahmad bin Muhammad salaman ambek gurune Syekh Ahmad bin Muhammad An-Nakholi. Lan Syekh Abdillah bin Salim Al-Basri. Karo-karone yakni Syekh Ahmad kali Syekh Abdullah salaman ambek gurune Syekh Alauddin Al-Babili Babilonia. Syekh Alauddin salaman ambek gurune Abu Bakar bin Ismail Asy-Shinwani. Abu Bakar salaman ambek gurune Syekh Ibrahim bin Abdillah Al-Alqami. Ibrahim bin Abdillah salaman ambek gurune Al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti. Syekh Jalaluddin As-Suyuti salaman ambek gurune Taqiyuddin Ahmad bin Muhammad Asy-Syamsi. Syekh Taqiyuddin salaman ambek gurune Abad Thohir bin Al-Kuwaik. Abu Thohir salaman ambek Abu Ishaq Ibrahim bin Ali. Ibrahim bin Ali salaman ambek gurune Aba Abdillah Al-Khawbi. Abi Abdillah salaman ambek gurune Abbal Majid
Abul Majdi bin Husain Al-Quzwini. Abul Majdi salaman ambek gurune Abu Bakar bin Ibrahim As-Sahadi. Abu Bakar salaman ambek gurune Abul Hasan bin Abi Zur'ah. Abul Hasan bin Abi Zur'ah salaman ambek Abu Mansur Abdurrahman bin Abdillah Al-Bazzazi. Abu Mansur salaman ambek Abdul Malik bin Najid. Abdul Malik bin Najid salaman ambek Abil Qasim Abdan bin Humaydi Al-Mumbajji. Abul Qasim salaman ambek guru Umar bin Said. Umar bin Said salaman ambek gurune Ahmad bin Dihkon. Ahmad bin Dihkon salaman ambek gurune Khalaf bin Tamim. Khalaf bin Tamim salaman ambek Abah Hurmuz. Abah Hurmuz salaman ambek Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik salaman ambek kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man dzukirat asma'uhum wasolihin asma'in. Terus panjenengan mengke enten ingkang makili setunggal. Sing makili setunggal ki uluk salam tengene Ibu Ummu Salamah. Assalamualaikum warahmatullah. Terus meningatan sofihina bil kafillati sofahti biha Syekh Muhammad Jamaluddin bin Ahmad Al-Jumbani. Cara Jawane panjenengan salaman kalih kita. Kita niku nggih pengen mengke sedaya sing makili sitok mawon. Nggih. Pengen salaman kalih kita. Nganggo epek-epek ingkang pengen damel salaman kalian Pak Jamaluddin. Nggih. Angge epek-epek ingkang pengen damel salaman kalih Bapak Jamaluddin. Terus mengke Ummu Salamah muni ngeten. Safahtu bi kafi hadihi kafa syekhina wa abina Syekh Muhammad Jamaluddin bin Ahmad. So jabane aku salaman nganggo epek-epek kuwi iki sing tak gawe salaman ambek bapakku Muhammad Jamaluddin. Mangke terus yang salaman mungkin liwate saking ler ngidul, nggih, ler ngidul. Salamane mboten ngeten. Salamane mboten ngangge nyucup. Mboten ngangge nyucup tapi salamane cekelen jempolan. Ngeten. Tapi sampean tiyang kalih tapi sampean salaman. Nggih. Duh, ndak ngono ra tugel tangane. Nah, sampean ngadeg, sampean ngadeg. Nggih. Sampean ngadeg madhep memburi. Nggih. Iki salamane wah. Nah, nu digegemna nah. Jempolan, poke jempolan oleh poke jempolan. Aja pucuke engko ketekuk. Di poke jempolan oleh poke jempolan. Mboten ngangge nyucup. Nawi panjenengan pengen salaman kalih putra-putrane. Nggih sami
tapi putrane kengken muni. Nek wonge wong siji muni ngeten sofikhini. Nggih. Niku enten tuntunane nek wong sitok sofikhini. Bil kafillati sofahti biha. Nggih. Kafa ngoten. Kafa Ibu Umi Salamah. Nggih. Nek sampean munine ngoten. Ti Bu, gampangane nek saman kalih putrine. Bu, sampeyan salaman kalih kula. Ngangge epek-epek ingkang pengen damel salaman kalih Bu Umi Salamah. Nggih. Nggih niki nek anak sampeyan. Nek niki mengke mboten Bu Ummu Salamah pengen salaman kalih kita. Ngangge epek-epek ingkang pengen damel salaman kalih Bapak Jamaluddin ngoten nggih. Terus salaman nggih. Terus panjenengan mengki saged upamane gadah santri nggih. Santrine salaman carane ngoten niku nggih. Lajeng masalah nggih sanate niki nggih saged pengen pendetaken dhateng pondok utawi kangge putane jenengan sampean fotokopi monggo nggih. Kopi mangke sak badane salaman putane diparingi niki nggih. Diparingi niki berarti putane gadah sanate. Sanad niku urutan sendenane lho. Nggih. Umi Salamah salaman kalih kula. Kula salaman kalih guru kula Kyai Musrih Demak. Kyai Musrih salaman kalih gurune Syekh Yasin. Syekh Yasin salaman kalih gurune Umar Hamdan terus sampai sahabat Anas salaman kalih Kanjeng Nabi. Kudawe Kanjeng Nabi sapa wong salaman ambek ingsun utawa salaman ambek wong sing tau salaman ambek ingsun utawa salaman ambek wong sing tau salaman ambek wong sing tau salaman ambek ingsun terus sampai dina kiamat dakhalal jannah dan besok akan masuk surga. Ku tegese terus pundi amale tambah apik, amale tambah apik, akhire mati husnul khotimah. Tapi ojo kanggo sembrono. Alah wis tau salaman mesti swarga. Babah selingkuh-selingkuh gak apa-apa. Lah iki cilaka iki. Babah nyolong-nyolong gak apa-apa. Lah iki cilaka iki. Cilaka. Babah wani mbek wong tuwa gak apa-apa, cilaka iki. Maksude dos pundi nek bar salaman berusaha akhlake tambah bagus, ibadahe tambah meningkat. Bakale mati husnul khotimah. Ku alhamdulillah diparingi gampil, diparingi gampil. Pun niku mengke teng akhir sabadane kula ngaji. Niki enten pitaken 2 lembar niki kula jawab minjing mawon. Iki udale salaman mengke dangu nggih. Yang sementen kathah mengke diatur sing sae, diatur urut ngoten pun rebutan, nek rebutan malah dangu nggih. Diurut sing ngajeng niki ngadeg riyin terus salaman terus medal mriko. Terus mburine liwat ler salaman medal mriko. Terus wonten urut. Niku malah gelis mungkin nek rebutan tambah suwe. Tambah suwe. Pun ngaji kula titik mawon nggih. Pengen buka halamane kitab. Nggo kitab mboten? Halaman 150. Halaman 150.
Sadurunge niku enten sing dereng kula waca tapi namung penjelasan. Penjelasan tentang nadham. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Mripate tambah dapat niki. Kapan delok kitab niki tuh pantulane niku mripat gak kuat. Sisih tengah niki terus merem dipet. Tapi halaman 150. Akhlis li rabbika thumma sur rabbi ta'atin bahzan bisu entub wa antan nadimu. Akhlis li rabbika thumma sur rabbi ta'atin bahzan bisu entub wa antan nadimu. Cara jawane ikhlasno oleh muamal mung krana pangeranmu. Banjur bungao kapane sliramu ngakoni ibadah. Lan susao nek sliramu nglakoni elek. Banjur terus tobato maring Gusti Allah, rasane atimu getun. Ki nandim niki dalam satu bait niki nerangaken tigang pang-pangan. Iki ngandhap panjenengan waos pen semak. Wasubatul khamisatu wal arbaun al ikhlasu fil amal lillahi ta'ala. Qala al-Ghazali wal ikhlasu ayakuna waraduhu mahdot taqarrubi ilallahi ta'ala. Falau nama masalan hatta yuriha nafsahu liyataqawwa alal ibadah ba'dahu kana naumuhu ibadatan wa kana lahu darajatul mukhlisin fihi wa man laisa kadzalik babul ikhlasi fil a'mal masdudun alaihi illa alan nuduri. Wal ikhlasu yaduduhu al isyraku. Bapak Ibu langsung mawon kula arteni tipang-pangan sing kaping 45 iku jenenge ikhlas. Ikhlas niku dawe Imam Ghazali wong sing lakoni ibadah tujuane mung setunggal. Tujuane mung
krana Gusti Allah. Iki pengen nggih dingerteni, dincepno ning ati, banjur dilakoni. Ikhlas niku mboten teng cangkem. Ikhlas niku mboten teng tulisan. Ikhlas niku mboten teng pengakuan. Nggih. Tapi ikhlas niku teng jerone ati. Nggih. Pirang-pirang wong muni ikhlas tapi nyatane ora ikhlas. Nggih. Tenan kok ngono. Aku ngwahi iku aku ikhlas temenan kok. Lo bareng gak diwales kok mbok rasani. Dene ikhlas. Ikhlas iku mung krana Gusti Allah. Sabibu diterangaken kalih Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah As-Sakandari. Amal-amal sing lahir, amal sing ketok niku koyok patung sing ngadeg. Patung sing ngadeg iku gak ana manfaate nek ora ana nyawane. Amal nggih ngoten, gak ana gawene nek gak ana nyawane. Lah nyawane apa? Nyawane ikhlas. Bu, pun saniki monggo nggih. Pengen wonten ngajenge dalem sing sugih-sugih niku lho. Biasane digawe taman, nggih. Nek mboten ngajenge dalem nggih sisihe dalem. Nek mboten sisi dalem nggih burine dalem. Burine dalem dipasangi taman, dipasangi kolam renang. Nggih. Sampeyan nggih gadah nggih Bu kolam renang. Kula gadah pulepen berantas. Wong sugih-sugih sing mewah niku mesti burine enten kolam renang. Niku enten taman. Bu, kadang-kadang tamane enten gambar gajah. Kadang-kadang taman enten gambare kidang sing enek sungune ngepang-ngepang. Kadang-kadang tamane enten gambare banyak angsa. Wak. Wak. Kadang-kadang tamane enten gambare bebek. Kadang-kadang tamane enten gambare blekok. Sing kathah niki blekok niki. Kadang-kadang taman enten gambare kuntul. Nggih, niki jenenge patung. Niki pitakone ana takon bab patung niki. Tapi mboten kula jawab dhisik. Niki mboten masalah hukume gawe patung. Kok nyritakno patunge mawon. Patung niku kan mboten enten nyawane. Krana mboten enten nyawane iku gak ana paedahe. Niku kanggone mung keindahan tok. Kapan taman diparingi patung niku indah. Paringi patung indah. Teng perapatan diparingi patung gambare Jenderal Sudirman. Iku nggih indah hanya untuk peringatan sejarah, nggih mboten? Nggih. Tapi gak ana gunane. Gunane gak enek. Nggih. Nggih nek mboten ngandel hiasan sampean patung-patung menjangan kidang saman sembelih Bu. Bar ngoten saman sate. Kira kena dikletak apa gak? Iku jenenge gak ana gawene, mung indah tok. Nggih.
enten gambare blekok, gambare kuntul, niku nggih mboten ten paedahe disembelih ora kenek nggih. Di kari gak enak. Wonten patung sapi perah ngene-ngene pujon teng protolon, sapi perah sing boleng-boleng irengkek awedi sandinge enten pedete patung niku jajal niku sampean beleh yo ora enak. Jajale sapi niku sampean damel mluku kok tarik luku kira-kira kenek mboten kenek ku jenenge gak ono paedahe. Paedahe mung indah tok. Liyane keindahan ndak ada. Bu, nate tindak Tulungagung, Bu. Tulungagung sadurunge prapatan sing terakhir. Nek ngiri nggih teng Pendil Jati teng Sumber Gempol nggih. Menawi nganan teng Trenggalek teng terminal, nek terus ngidul niku teng Wajak. Lah sadurunge prapatan niku enten pom bensin kulon dalan. Nek arah saking ngriki sebelah kanan. Wonten pom bensin niku sisih kidul kulon. Pojok sisih kidul kulon niku enten gambare wong wedok. Oleh gambar gedene ya padha mek gedene wong wedok. Dhuwur ten. Wong wedok niku kalih ngempit jun. Jun niku klenthing ngadahi banyu. Niki patunge ngoten. Terus tangane sing tengen gandeng anake cilik. Anake cilik muda, manuke ngadeg. Terus yang estri niki namung ditutupi udel sampai nggih dhuwure dengkul. Niku nganggo cara wong wedok napa Bu niku? Napa jenenge? Nggih namung cara anduk niku sing di nggih bebetne mulai udel sampai dhuwure dengkul. Dadi pupune sing ngisor ketok. Nggih. Terus susune wong wedok niku gak ditutupi. Patunge lho, Bu. Susunge gwedhi mentek wenceng eten. Loh. Loh yai ku apal, aku seneng ndelok ngene. Bu, niki jenenge indah. Nggih, gambare wong wedok sing ditutupi pemung sakmono. Didelok kentole indah, didelok wetenge indah, wong udele ya ketok. Lajeng husune nggih indah. Tapi namung indah, gak ono gawene. Niku diceluk, tak celuk ngene aku jipukno wedang teh, gak iso mara. Ajal aku gaweno wedang kopi, ya gak iso. Ajal aku liwetno ya gak iso. Niki patung. Di patungku nek mboten ten nyawane nggih. Iki ketok mung indah tapi paedahe gak ono. Semonten ugi amal kula sampeyan amal-amal sing kena didelok mata. Ngaji niki amal sing kena didelok mata. Sedekah amal sing kena didelok mata. Salat jamaah amal sing kena didelok mata. Amal jamaah tahlilan, jamaah yasinan, amal sing kena didelok mata. Nggih. Amal napa malih damel walimahan. Ngingoni wong 1000 dipiringi kabeh diberkati. Niku amal sing ketok mata. Amal napa malih kuwata haji umroh
Niki amal sing ketok mata. Iku koyok patung sing ngadeg koyok gambare wong wedok ning pom Tulungagung niku lho. Nek didelok wah wong iko ahli ngaji ahad legi. Wong iko ahli ngaji nggih napa IHM. Wong iko ahli ngaji jamaah yasinan, ahli ngaji. Di sawang niku memang indah. Setiap orang yang tahu memuji iku ahli jamaah, iku ahli ngaji, iku ahli indah. Tapi nek atine gak ikhlas gak ono gawene. Ning akhirat gak ono gawene. Ya alhamdulillah dina niku ngajine bab ikhlas. Gak ono gawene. Ya kaya gambar blekok niku lho. Kaya gambare kidang, gambare sapi perah. Gak ono gunane. Lah kersane nek gunane ibarate menungso urip niku kudu enten roe. Nggih. Jenengan niku yo enten patunge yo ono roe. Ini jangan ku ono gunane mungkin mulih takoni sing lanang, "Dik, dalem Mas apa Yai Jamal mau ngaji bab apa?" Anu Mas ngondokne susu ngadeg ngono lho. Ya aja kuwi sing mbok candak. Nggih malih bojo sampean wis aja ngaji. Apa kiaimu kiai? Aja ngaji. Nek takoni aja ngono. Wong iku contoh mbok gawe. Anu Mas ngebabno bab ikhlas ngono lho. Nah, aja kandakno anu yaimu nangno bab susu ngono lho, ngadeg ngentol. Wus kiai cabul. Iki ngajine bab ikhlas iki jenenge sampean ana gawene. Mergo ana nyawane, ana gawene. Mau sampean ngaji oleh apa? Oleh buku sanate hadis musalsal. Lho, enten gawene. Ya wis anu Dik, aku mau ngombe kopi belas ya. Ya Mas tak gawene kopi sak gelas gede. Lho. Saman gawe kopi, itu berarti ana gawene, mergo ana nyawane. Nggih. Ana nyawane. Masuk ngoten bengi dimek-mek ya maidai. Lah nek gambar Tulungagung dimek-mek gak mesem belas ya. Iku gak ana gawene. Niki kula gambaraken sampai jelas, niki kersane paham. Duka kula sampean ngaji, duka niku salat jamaah, duka amal liyane. Niki enten gawene besok ning akhirat, enten ganjarane saged parek ambek Gusti Allah nek leh nglakoni ikhlas. Pun betul sama macam-macam lillahi ta'ala ngoten mawon. Ikhlas lillahi ta'ala krana Gusti Allah. Dadi ngaji krana Allah, salat jamaah krana Allah. Nek wis krana Allah ku mboten wedi dilokno wong, mboten kepengin dilem wong. Ikhlas. Para ibu, kula panjenengan nek amal wong wedok ngaji adu-adu tambak beras. Alah paling-paling gak teko kono. Paling-paling pacaran di dalan. Sing penting awake enggak gak apa-apa. Aja sampai pacaran ning dalan. Bu, zamane Kanjeng Nabi iku ana wong wedok iku mesti nekani pengajiane Kanjeng Nabi teng Masjid Madinah. Nggih. Lu dilalah kok gak ndek kanca ijen. Nggih.
Ngriki ngaji niku kuwatah Bu kancane sakol. Nggih. Enten L300 ana sak mobil Kijang, ana kancane. Niku sing ngaji teng Kanjeng Nabi wong wedok ijen nek Buddha mesti ngliwati padang pasir. Nggih. Liwati padang pasir. Mergo saben ngaji kuwi ijen, ben ngaji ijen, saben ngaji ijen. Ambek wong lanang dititeni. Wong wedok kok mesti liwat padang pasir ijen. Lah wong wedok Madinah niku Bu, brukut. Nganggo cadar sing ketok mripate tok. Nate ningali ngoten Bu. Nganggo cadar ireng-ireng. Wong Mekah, wong Madinah, wong Jeddah, wong Iran, nggih. Niku wong Yaman, wong wedok kuwabeh niku pakaiane ireng, nggih. Ireng, banteng sekitar masjid pakaiane ireng. Nganggo cadar. Terus enten bocah lanang gregetno. Dadi biyen niku nggih enten bocah lanang gregetno niku nggih enten sakniki tambah sak mbrek nggih. Tapi biyen gregetno gak kebajutan kaya arek saiki. Bareng roh wong wedok saben wayahe pengajiane Kanjeng Nabi kok liwat kono. Sing lanang kok ora melu. Akhire dicegati, Bu, dicegati. Nanti cegati sing lanang ku cah sing nakal muni ngoten. Assalamualaikum. Jenenge dulu salam kan kudu jawab waalaikum salam. Mbak jarene apa sampean kok ben-ben liwat kene, ben-ben liwat kene. Neng ndi sih, Mbak? Aku ngrungokno ngajine Kanjeng Nabi ning Masjid Nabawi. Masjid Madinah. Loh sampean demen ambek Kanjeng Nabi? Iya, demen. Sampean sayang ambek Kanjeng Nabi? Iya, aku sayang. Wis aku saiki tak buktekno nek panjen sampean demen. Tak sumpahi Mbak sampean. Aku sumpah demi demenmu ning Kanjeng Nabi. Nek pancen awakmu demen Kanjeng Nabi, cadarmu bukaan. Ngerti Bu? Cadarku tutupe kok, tutupe wajah niku lho kengen buka. Engko cadar sing ngitok mripate tok ngene. Dadi wong ngono ku ayu yo gak ketara. Elek yo gak ketara, sing ketok mripate tok. Dadi nek mripate wong wedok masu ayu nek mripate kaya kula ngiyir-ngiyir ngoten nggih ketok elek. Wong sing ketok mripate tok. Lho, krana krungu niki disumpahi demi demenmu ning Kanjeng Nabi. Arepe tak buka iku wis disumpahi. Tak buka iku kok haram. Buka wajah ning ngarepe wong lanang iku haram. Nggih. Teng niku brukut niki brukut. Nggih. Wong Jawa ku gak buka wajah tok sak rambut-rambute. Gak rambuté tok sak kelek-keleke. Nah, Bu, akhiripun dibuka. Mergo disumpahi. Bareng dibuka ngeten, nggih. Jeneng arek nakal. Nggih, lah kok janggute didemek. Hi. Janggute didemek. Hi. Nggih, namung ngoten niku paling nakale bocah ngrika, teng bocah wedok. Nek kene gak trimo ngono iku. Mesti sun. Ya Allah, ya Allah. Bar ngoten susah getun. Lah apa kok cadare dibuka. Arepe gak dibuka ku wedi mergo disumpahi. Nggih. Akhiripun mulih bareng mulih ku kandha sing lanang. Mas, aku mending dalan ngene. Akhire sing lanang cemburu.
Bojoku ku paling gak ngaji temenan ning Kanjeng Nabi. Paling-paling pacaran be arek lanang. Oh. Ya mungkin sampean budal ngaji ku mungkin ngedilokno oleh tangga. Wah, jika macakmu kaya ngono. Paling-paling pacaran be ning dalan. Ya ngono. Pendet niku wau sing lanang ku curiga. Wah, nek ngono kira-kira bojoku iku sering petuan arek lanang. Akhiripun bojone ning omah, wis saiki keriya ning omah, aku tak sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, bojoku kula cerita ngeten. Ya napa ya Rasul? Ya nek awakmu gak percaya ya ujinen diuji. Terus pundi awakmu gawe ya pawunan jubung koyok jubung nek cara ngriki pawunan damel ngobong gamping niku. Damel ngobong gamping niku ndurak nggih bolong titik tapi jerone gludhong ngeten nggih. Terus ngriki enten kanggo ngobongi kayune niku. Banjur jubunge ku isinono kayu sing kebek. Banjur terus sumeten nalikane geni wis gembrubuk wis ngebeki jubung bojomu kongkon mlebu ning jerone. Nek ora gelem sumpahana demi demenmu ning Kanjeng Nabi aku njaluk sliramu nyemplungo pawunan iki. Padha Bu nggih pawunane gede, kayune kebek, gembrubuk kon nyemplung. Engko nek wis bojomu nyemplung banjur lawange dhuwur kuncinen ben gak iso metu. Nah, akhirnya estu ndamel jubung. Nggih, ndamel pawunan gede, kayune kebek disumet. Pas muncelak Dik mlebu Dik ning jerone pawunan. Moh Cak, wong-wong kok kon pun bunuh diri. Kan bunuh diri kan gak apik. Wis saiki ngene tak sumpahi, aku sumpah demi demenmu ning Kanjeng Nabi, aku njaluk awakmu nyemplungo pawunan iki. Oh ngono aja. Nggih. Ya wis sam'an wa ta'atan wa karomatan. Wis aku tunduk ning sampeyan, aku mulyakno sampeyan. Ya wis aku demen. Nggih, aku demen. Munggah Bu nganggo ondo, munggah nganggo ondo. Nyemplung blung. Nggih. Teng jerone geni niku. Terus lawange dhuwur ditutup tet dikancing. Sing lanang melayu ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Istri kula lha kok estu Kanjeng Nabi mlebet ning jero geni. Mergi kula sumpahi, aku sumpah demi demenmu ning Kanjeng Nabi, awakmu mlebu pawunan jubung iki. Lah kok mlebet estu ya Rasul. Terus pundi bojo kula niki? Wis saiki balik. Bukaan. Ya apa? Akhiripun para ibu dibuka. Masyaallah bareng dibuka lah kok bojone tambah wayu. Mboten kok piyambake kobong banjur gosong mboten tapi malah kemeringet. Wong wedok kok nek merusuh, nek resik kemeringet, keringete kaya mutiara. Tambah manis, tambah ayu. Tambah semeringah. Masya Allah. Akhiripun terus wong wedok niku dintas melayu ning Kanjeng Nabi. Alhamdulillah ya Rasulullah, bojo kula mboten kobong. Bu, niki napa sebabe kok sampai diobong geni ora tedas nggih.
Wong wedok kok mboten mati diobong geni. Niki saking ikhlase. Nggih. Niki sing duwe kekuatan niku ikhlas. Nggih. Ikhlas lillahi taala. Ikhlas. Bu, ikhlas ini punya kekuatan yang sangat hebat. Estu. Nggih. Ikhlas. Enten cerita malih. Nggih. Perlu jangan cuwateti cerita kula niku. Ben ngaji mesti cerita, sampean cuwateti kelompokno ning buku. Cerita. Enten wong sing ahli ibadah, ahli tauhid, iman ning ngene Gusti Allah, mboten tepi saking griyane niku enten kayu nggih sing disembahi tiyang. Kayu niku dikutuk-kutuki ngoten. Ngerti dikutuki. Diobong-obongi menyan. Iki kathah wong Jawa niku sik kathah apa kayu grumbul, ngapa pojokane kuburan. Nggih dikutuk-kutuki, diobong-obongi menyan. Lah tiyang sing ahli ibadah niki, Bu, gregeten awong kayu kok dikutuk-kutuki, diobongi menyan, iki nggare wong dadi musyrik. Nggih mboten? Lah wong kayu kok disembah, musyrik mboten? Gregeten aku digawekno pecok. Ngerti pecok mboten? Nek wong tani ya ngerti Mas wong wedok. Nggo sing lanang ceklane pecok. Arek pondok pecok niku napa to Yai? Gak ngerti pecok kowe. Nah wong tani ya ngerti, tak kandhani sekrop ya gak ngerti arek pondok. Kadang-kadang nek pacul ngerti. Gawakane pecok, Bu. Akhire dicegati kalih iblis. Neng ndi, Pak? Arep nebang kayu. Nebang kayu. Napa kok tebang iku nggarai syirik, diobong-obongi, disembahi mbek wong. Oh, gak iso kalahno aku dhisik perang. Perang. Iblise kalah. Iblise kalah. Pun iblise dibontang-banting, tapi iblise niku nggih macak wong, macak tiyang. Welut iblise kalah. Nggih. Wis ngene wae ya. Iku nek mbok tebang ku gelakno wong akeh sing demen ambek kayu. Wis saiki ngene aja mbok tebang ya. Wis tak wae karomah sampean. Apa karomahe nek awakmu sembahyang neng sajadah, saben-saben bar sembahyang bukaan iku tak wae dhuwit 4 dirham. 4 dirham. 4 dirham niku kuatah, Bu, nggih. Jadi kapan sembahyang dibuka saja enten duwite. Dibuka saja enten duwite, akhirnya gak nebang kayu. Akhirnya bareng wis dangu-dangu suwe-suwe karek 2 dirham. Suwe-suwe gak ono. Bar sembahyang dibuka gak ono duwite. Wah, kurang ajar wong iku. Wis piye-piye tak tebangi wae kayune. Nggawa pecok, dicegati malih kalih tiyang niku wau. Yang di nebang kayu. Wis perang dhisik wae aku, bareng perang kalah. Terus takon, enek apa aku biyen ambek awakmu aku menang, kok saiki kalah? Sik kawitan sampean arep nebang kayu kan niatmu ikhlas. Niatmu krana Gusti Allah. Ikhlas niatmu. Banjur aku kalah mbek kowe. Terus bareng aku janji mbek sampean tak wehi duit bar sembahyang, akhirnya gak tak wehi duit kowe ngamuk. Saiki awakmu arepe nebang kayu ora kok krana ikhlas krana Gusti Allah, mergo kowe ngamuk gak ono duwite niku. Dadi gak ikhlas. Kowe saiki perang ngembek aku gak ngira ngalahno aku, kalah terus.
Lho Bu, dadi ikhlas niku gadah kekuatan yang hebat. Nggih. Gadah kekuatan. Wong biyen nek pengen maca-maca sejarah, nggih. Pejuang kemerdekaan niku wonge sapa? Wong desa-desa dipimpin ambek kiai-kiai. Senjatane apa? Senjatane pring dilincipi. Nggih mboten? Pring dilincipi. Jenenge apa, Bu? Bambu runcing. Nggih. Enten gamane arit. Nggih. Nalika nglawan Surabaya jenenge ana celurit, ana arit, ana sing duwe ganco ya nggawa ganco. Nggih. Sing duwe petel ya petel, gak duwe nggawa watu. Berangkat punya kekuatan. Londo sing duwe mortir, nggih. Sing duwe sembarang bom, duwe sembarang kalah. Nggih. Punya kekuatan krana ikhlas. Wong biyen niku krana ikhlas. Dadi londo sing kaya ngono wis menguasai Indonesia 350 tahun, londo kalah. Wis saiki apa nyumpet lumpur gak iso. Mergo ikhlase wis gak ana. Ning Kalimantan nyumber lumpur gak iso nyumpeti, nggih mboten? Metrokimia meledak, teng Tuban teng Jenu meledak, Bojonegoro saniki mati geger malih. Napa enten sumur lawas gawene londoket biyen wis gak tau kangge, saniki napa Bu muncrat metu banyune campur lenga. Wis upuh kabeh. Udan dadi banjir bandang. Nggih. Udan dadi tanah longsor. Nggih mboten? Nek gak ngono kenek nggih angin puting beliung. Waduh, apa? Nggih mungkin ini karena keikhlasan sudah tidak ada lagi. Dadi anu kepentingan pribadi, kepentingan keluarga, kepentingan golongan. Itu namanya keikhlasan karena gak di kekuatan. Nggih. Insyaallah nek pengen ikhlas duka ngajine duka napa punya kekuatan yang hebat. Tandane wong ikhlas iku yo mbuh sembahyang jamaah, yo mbuh ngaji, yo mbuh jamaah tahlil duka manakib, tandane ikhlas sing ketok didelok mata niku istiqomah. Ikhlas kuwi njurone ati kok mboten kenek didelok mata, mboten kenek namung tanda-tandane. Tanda-tandane. Ana wong wedok kawitan meteng. Bu, kira-kira didelok wetenge wis ketok dereng. Dereng. Wong nang jero, tapi ana tandane kok gowak-gowek. Lah iki arep duwe adik anakku iki. Hai. Hai. Iki enten tandane. Semanten ugi ikhlas. Ikhlas sing ngoten. Oh, biyen isik didumi kain, biyen sregep mujite kebek. Bareng wis keandum kain kotong kabeh ngene iki. Lho istiqomah, tandane ku istiqomah. Jamaah nggih ngoten, kadang-kadang budal, kadang ora, kadang budal, kadang ora. Undur titik gak budal. Nggih. Niki tandane ikhlas mboten enten. Nggih, ikhlas. Para ibu, masyaallah ikhlas iku wong ngaji nggih, muga-muga paringi ikhlas nggih. Masa awake ra patek sehat ya budal. Apati sehat ya budal. Kok nyatane nggih alhamdulillah nggih, punya kekuatan karena keikhlasan. Nah, Bu, niki bab ikhlas. Nuwun sewu, ikhlas niku napa sih ikhlas niku? Dawuh Imam Ghazali teng ngandhap niku wau, ikhlas iku wong kapane ibadah iku tujuane mung krana pengin parek kalih Gusti
Allah. Mosok ngoten tok to yai mboten pengen ganjaran. Wis saiki didelok ikhlase wong apa. Nek ikhlase sak bangsane kula panjenengan, ikhlase wong cilik nggih. Kula pengen niki wong cilik, Bu. Wong cilik derajate ning ngarepe Gusti Allah. Wong gedhe ku wali-wali niku lho, Bu. Wali-wali, nabi-nabi, rasul iku wong gedhe nggih. Nek derajate wong cilik kaya kula jenengan iku biasane wong amal iku ya pengin imbalan. Nggih mboten? Nek gak pengen gak ngandel aku. Asy-Syaikh Abdullah bin Alwi Al-Haddad waline Gusti Allah, wali kutub, wali waus. Pengane dawuh alladzi ya'malu litaqarrubi ilallah waliridaihi wali sawabihi fahuwal mukhlis. Ki ikhlasi wong cilik. Wong cilik sak badane kula sampeyan niki, sak bangsane kula sampeyan ku wong cilik. Dawe wali kutub, wali Ghaus Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing gadah wiritan rotib haddad niku lho. Pengane dawuh nek ana wong lakoni amal tujuane siji cekne parek ambek Allah. Tujuan sing nomor loro cekne oleh ridane Allah. Tujuan sing nomor telu cekne oleh ganjaran saka Allah. Siji pengen parek. Diteni lu iso dicatet. Nomor loro pengen oleh ridane Allah. Nomor telu pengen oleh ganjarane Allah. Wong sing amal iki isih diarani wong wong ikhlas, wong cilik lebu, wong cilik dene wong gedhe, bangsane nabi, bangsane wali-wali, ibadahku mung krana Allah tok. Mung krana pengin parek tok. Wong ibadah kok arep-arep ganjaran. Kok arep-arep ben ora disiksa. Niku jenenge oleh ibadah kurang iki wong gedhe. Ngoten nggih. Wong gedhe. Kula sampeyan nek wong gedhe, Bu, nggih. Mangan napa-napa sambele puwedhes malah nikmat. Ngajik bocah umur 2 tahun sampeyan dubelak sambel. Ya malah mencret terus. Nggih. Nek bangsane wong cilik niku nek ibadah isih pengen arep-arep nggih mboten. Pokoke mawon niate kudu lillahi taala. Ingsun salat lillahi taala, ingsun poso lillahi taala, ingsun haji lillahi taala, ingsun sedekah lillahi taala. Dene jerone arep-arep ganjaran wong cilik gak apa-apa. Asakan ojo pengen imbalan dunya lho, gak ilok. Aku tak sregep ngaji, aku cek dipercaya koncoku. Dipercaya aku cek diangkat dadi pemimpin. Wah, aku tak sregep aku olehku ngaji. Beke kapan-kapan aku duwe gawe ben akeh kanca sing bantu. Oh, niki gak oleh niku. Iki krono ana kepentingan dunya. Aku tak sregep ngaji, aku tak sregep ngaji. Beke aku kapan-kapan mantu, tangga-tanggaku cek bantu. Nek aku tuku apa-apa cek diwehi murah. Bu, nek sampeyan dadi tokoh masyarakat jok ngono lho ya. Jok ngono lho. Nek masyarakat dumeh dadi pimpinan muslimat. Dumeh dadi pimpinan napa dadi bunyai duwe pondok koko dan murite anu nak aku tukono ning toko kono ya
kondone aku sing ngongkon ya. Bu, nek ana tokoh masyarakat ate tuku apa-apa kongkon kondo aku sing ngongkon. Niku tujuane lho. Tujuane iku ben gak bayar. Saura-urane regane dikorting. Masya Allah estu kok niku. Ngongkon bocah tak kandhani jo kondo aku sing ngongkon lho ya. Tapi bocah iku wis dikenal ambek warung. Dikenal. Kira kongkonane Yai Jamal iki. Ya Allah, aku mung mekas sop buntut sak porsi. Nggih. Wis ora bayar malah duwe 5 porsi. Sik ditambahi ayam panggang utuh. Lho ngene iki lho. Nek tujuane teng riku berarti mboten ikhlas. Tuh, Ibu. Iki estu monggo kita belajar estu irsaan apa ikhlas niki. Pun niki cobi saubah sauntek supaya dadi ibadah nggih. Niku kudu ana ikhlas. Carane kula jenengan nek dalu tilem mboten? Nggih. Nek dalu gak tilem biasane disauri jam pira? Kula niku nek dalu angel tilem. Soale kadung terbiasa bar ngaji mulai 2:30, mulai jam 2. Niku digawe turu kuwatir kebablasan ilang subuhe. Dadi turune bar salat subuh nembe turu. Nggih. Nggih kula sampean kabeh turu niatono sing ikhlas. Nggih. Monggo niki dititeni. Terus pundi to Yai? Aku tak turu ngelereni kesele awak. Nek tangi turu aku ben seger. Engko aku ben kuat ibadah. Lho ngoten. Wawan-awan turu koelolah. Turu koelolah niku enten bunyi maknane turu sedilu. Sedilu ra kolilah raan. Koilulah niku turu awan. Turu awan jam 11 sampai jam 12. Utawa turu jam 12 sampai jam piro diniati engko bengi cikne enteng salat tahajud. Nah, turu sampai niku diganjar koyok ganjarane wong tahajud. Turu niku diganjar koyok ganjarane wong tahajud. Masya Allah Bu, saman bengi-bengi malam Jumat bojo saman diparani kentole saman pijeti akhirnya bojo saman tangi napa to Dek kok mijat-mijat Mas kira malam Jumat Mas. Oh iya ya malam Jumat. Terus niku lho sing apik lho niate sing apik lho niate pengen duwe anak sing saleh besok ben merjuangno agamane Gusti Allah. Wis bengi ku sampean yo ngrasa enak. Nggih. Kepenak, lejar, lega. Di sampingku oleh ganjaran koyok perang matene kafir 1000. Ku soalnya niate niku, niate lillahi ta'ala. Masya Allah. Sampeyan ngliwet ngedangno bojo. Liwet ngedangno bojo. Napa malih sampeyan atik nutu dhewe. Nggih, saben-saben beras sitok. Sak butir beras. Nggih, niku sampean tutu dhewe apa sampean gilingno. Bar ngoten to sampean ndang niate ikhlas gawekno sego bojo. Nggih. Bu, niku sampean niati lillahi taala khidmah ning bojo.
niku beras tok niku diukur Bu nggih dijoli koyok-koyok sampean ngingoni wong fakir 1000. Masyaallah. Ngoten to Yai. Nggih. Nggih. Niku nembe ngedangno Bu. Dereng meteti brengose. Dereng ngetoki kukune, dereng. Masyaallah, masyaallah. Ganjarane gak karuan. Terus jangan dahar. Bu, jangan nanti dahar mboten? Nek mboten gak nganter lemu-lemu ngono kok. Pengen dahar dalu sampean dahar. Ning jurnati unek-unek besok aku poso. Lah niki oleh ganjarane wong poso. Lah kok awan-awan nggih. Enek dulur mantu terus moro ning dulur mantu, ya napa? Ya mokelo. Isih gede ganjarane mokel katimbang nerusno poso. Nggih, bungahno dulur. Bungahno atine dulur. Nane bolak-balik sampean ngaji teng tambak lakonono. Nek ndayoh tenggenku tak suduhi teh, ora usah tamanggakno langsung ceglek entek ngoten lho. Tenggenku disuduhke nggah nggih. Nggih pun. Nggih pun ya. Gedang gorenge gak kelong, toplese gak kelong. Iku gak apik, gak apik. Sampai upamane sampean poso kodok Ramadan. Mergo dek Ramadan sampean haid dadi gak poso. Terus sampean kandhani poso. Bar ngoten sampean dayoh ning ngene wong disuguhi teh. Niki ganjarane gede sampean mokel katimbang nerusno poso. Kupingnya dibuka. Wah, cita wis suwi ya disuguhi gak diincipi belas. Niki persoalane idkhalus surur. Ibadah sing hubungane padha-padha manungsa sing paling gedhe niku idkhalus surur, bungahno atine wong Islam. Wis kula takon sampean, takon. Nek sampean duwe dayoh, biasane sampean ngenak-ngenakno mboten? Teng omah ora duwe keripik mlinjo, gak duwe keripik gadung, gak duwe. Duwe tapi jek kerecekan. Mesti sampean dadakno digorengno. Ya keripik mlinjo, ya keripik gadung, ya keripik raraginang. Iki wong omahku mesti siap niku. Nggih siap kerecekane, Bu. Nek ana dayoh sak wayah. Terus sampean sedia kopine tek Torabika. Nopi kopi apalapi wis dinak-nakno. Nggih sampean terus nyumet LPG. Nggih ngentepno napa kendil. Akhire gekno kopi, gekno teh, nggih disuguhi krecekan digoreng. Nggih, keripik mlinjo, keripik monggo-monggo. Dawuh sampean mung nggih. Nggih, pun. Niku sampean tambah bunga atau tambah senep. Ya siji maneh nek beneran gak diombe sik utuh. Lho niku lho jerone ati niku gelo ngoten lho, gelo. Tapi nek diombe entek digorengno kripik mlinjo sak piring tek niku. Rasane lega. Masyaallah. Iku daya wong telu tok. Ana daya jumlahe 500. Saman masakno napa jenenge sego soto ayam. Ati ditulisi ayam kampung. Masyaallah mergo waliman disuguhno piringe balik niku karek piring mbek sendok tok niku. Niku sampean bungah napa gelo? Bungah.
Nek suatu saat gak ono sing mangan belas balik sing utuh sampeyan ya napa? Langsung melayu ning kamar jungkel nangis guguk bantale sampai teles. Napa to Dik kok nangis? Masalah Mas. Lagu masak gak keterima belas. Wong sakmono kae piringe balik cik utuh kabeh. Nggih mboten? Ya ngono iku lho. Dadi nek jenenge ndayoh iku senajan poso mokelo. Nggih. Senajan poso mokelo. Iku ganjane luwih gedhe kandhambang nerusno poso. Nggih. Nggih. Nggih niku jenenge wong sing ikhlas. Nggih, mangan diniati ben kuat ibadah, ikhlas. Mapan turu awake sregep seger, awake seger ben sregep ibadah, turune dadi ibadah, Nggih. Para ibu, nggih. Iki mulane Kanjeng Nabi dawuh wong wedok wong lanang ku nek cekelan tangan ngeten iki cekelan tangan nggih sing lanang sayang nang sing wedok sayang nang sing lanang cekelan salaman tok iku dosane rontok liwat ganggangane driji salaman tok niku durung diterusno niku durung Allah. Iki muga keniatane sing sae. Sewalike para ibu, kapane wong niku nggih kok kabeh-kabeh kok krana pengin dilem menungso. Sewalike niku isrok niku syirik. Termasuk di dalam syirik jenenge riya. Sampeyan catet enten ulama jenenge Ali bin Ahmad Al-Jaizi. Ali bin Ahmad Al-Jaizi. Bingane dawuh riya. Riya iku apa riya iku? Mboten kok riya niki lho, anes lho. Riya ku ibadah sing gak krana Gusti Allah niku definisinya apa? Riya ialah melakukan ibadah agar dilihat masyarakat bertujuan untuk menghasilkan harta atau kedudukan atau pujian. Kulo sampean kabeh jamaah naudzubillah budal ngaji naudzubillah niate ben didelok wong, niate ben didelok masyarakat. Nek didelok masyarakat tujuannya apa? Siji nek butuhne dhuwit cek gampang. Loro nek butuhno kedudukan cek gampang. Ora-orane cek dilem ambek wong. Nggih. Niku riya. Nggih. Nggih ngeten iki riya, ngeten iki sing gawe amal gak diterima. Naudzubillah min dzalik. Niki penggaweane wong wedok lho. Cobi wong gawe contoh penggaweane wong wedok. Nek ana tangga mantu iku sing biasane nggawa ember enek isine gula sing nggawa sapa? Lanang apa wedok? Nek ana tangga nyunatno nggawa ember ditutupi taplak jerone isine mie. Iku sing nggawa lanang apa wedok? Enek tangga nyunatno nggawa ember tutupi taplak jerone isine beras kadang gula nggih kadang-kadang niku gedang susu sak cengkeh nggih kadang-kadang gedang sobo sak cengkeh
diadai. Iku biasane sing gawe wedok to lanang? Istri. Niku nek niati ngene, aku tak nyumbang berase 3 kilo, gulane 2 kilo. Mbok menawa aku besok genti nyunatno, aku cek digawani ambek tangga. Ikhlas mboten? Iku gak ono ganjarane. Terus pundi wis gawa ngono piye? Lillahi taala. Dene besok iku masalah genti digawakno to gak ku urusane Gusti Allah. Kapan wong ku ikhlas besok iku dobelane luwih kathah. Mergo Gusti Allah dawuh man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Wong iku kapan nglakoni bagus sitok besok ku pembalasannya 10. Dan jangan betul ember niku isine kok beras 5 kilo, gulone 5 kilo sampai mengkek-mengkek. Wong itu ngindit 10 kilo, ikhlas lillahi ta'ala. Besok bakal dijoli Gusti Allah 10 kilo ping 10 sak kintal. Ya ora mesti wong iku. Ora mesti, kadang wong liya sing gawakno. Ku imbalane Gusti Allah nek paring. Nah, para ibu niku ikhlas. Wong nek ikhlas ku masyaallah imbalane lebih-lebih. Nggih, pengen nek sedekah ning ngene wong fakir duduk pamiline. Nggih, niku besok dijoli lipat 10 kali. Nek sampean sedekah wong fakir isih pamiline dhewe. Dijoli Gusti Allah lipat 70 kali. Sama nek sedekah kangge perjuangan Islam. Napa enten rejepan sampean sedekah lemper 50. Napa enten napa mauludan sampean sedekah nggih. Nggih lemper 20. No sampai sedekah napa sing lillahi taala. Masyaallah. Niku nek kanggo perjuangan Islam. Aman nyemplungi kotak-kotak sing mlaku niki kangge perjuangan Islam. Niku diwales Gusti Allah besok ping 700. 700 imbalane. Nek sampean sedekah kangge napa? Kangge maringi dana untuk cari ilmu nopo beasiswa enten bocah yatim sampean beasiswa sekolah nduk tak bayarane iku imbalane 7.000 nggih imbalane 7.000 enten Pak Yai gawe pondok niku rak kangge tholabul ilmi niku imbalane nggih 7.000. Nek sampean sedekah ning ibu bapake. Sedekah ning ibu bapake, mbuh sampean nyambut gawe oleh pira, ibu sampean diwehi pirang persen hasil sampean kerja. Bu, niku imbalane bi ghairi hisab tanpa hitungan. Nggih. 700 kurang, 7.000 kurang diberi imbalan, nggih. Yang tanpa bisa dihitung. Estu niki nek jenengan nggih saged praktekno sama nyambut gawe di bidang apa? Nggih. Nyambut gawe bidang apa? Iku sampean paringi sing ngajeg. Tiap-tiap bulan apa tiap tahun ibu bapak sampean dibagi berapa persen. Terus ningkat niki, usaha sampean ningkat mboten badhe jatuh. Tapi nek ibune gak diwehi malah ibune kongkon ngomong anake. Wis nguwehi ora ibune kon gendongi anake, kon ngumbahi popoke anake. Diluke jatuh nek niki. Nah, para ibu niki kehebatane ikhlas. Wong niku kapane riya nuwun sewu. Besok niku diceluki kalian julukan papat.
Wong sing riya lho krana menungso dadi oleh amal cek didelok wong tujuane golek dhuwit cek gampang, golek kedudukan cek gampang, minimal cek gampang dilem ambek wong. Ku besok ning gone akhirat diceluk ya murai. Ngono. Ya murai. Terus sampean ngaji bab murai duwe anak dianaki diarani Muhammad Murai. Wong kang riya. Nek mboten ngoten ya musyriku. Wong musyrik. Nek mboten ngoten ya kafiru, wong kafir. Ya mukhadiu, wong kang bujuk. Wong sing riya niku bujuk, Bu. Munine Allahu Akbar lillahi taala. Lah jebule kene kok pengen dilem ambek maratuwa. Lah kok kene pengen dilem ambek mantu. Kene pengen dilem. Ku jenenge wong bujuk. Nggih. Munine lillahi taala jebul pengen dilem karo masyarakat. Iku jenenge bujuk. Dadi besok panggilane ya murai, ya mukhadiu, ya musyriku, ya kafiru. Lah nek wong sing ikhlas besok panggilane ya mukhlisu. Wahai orang yang ikhlas. Para ibu, para sederek ingkang minulya, mekaten keterangan kula niki senten wektu seketik pengen damel musafahah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.